Biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish. Oh. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu anu apa itu? Anu asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di ora, mboten ngaten, mboten makaten. Maksudnya itu gini, Bos. Ayo, Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngadeg, Duk. Wah, iki. Wah, yo, ora disepoti keroncal. Iya. Pak, lah ibu niki. Lah widanyange ya ben pinarak sing penting tak sangoni. Dawe kabeh. Pasukan siap gerak. Nah niki ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan, gerak. Nah, atur. Radorana. Lah kula kan pemimpine, Pak. Saiki menenge Pak ora tak sawere. Wah. Nek sing ora tau petok anu mesti sulap. Nek sing wis tau petok karo Batoyo ora gumun tenan. Tenan to. Alhamdulillah wa syukurillah. Nyuwun donga berkah kang sarta barokah warga masyarakat, muga-muga dalang sinden pengerawit pinaringan kuat sehat wal afiat. Amin. Oh ya ora swara sak sindene mung wis ana sing suntik ana. Suntik anti flu. Setahun ora bakal kena flu. Ayo. Sindene awake dhewe wis do suntik vaksin kabeh, wis do suntik anti flu kabeh. Sing pesek kuwi bar mantenan kok sik njaluk jatah suntik lho. Bojone apa wis ra kuat nyuntik. Lah iya wong beda mau suntik kesehatan mbok padane suntik kemareman. Lah iya. Ya iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Mbak Yuku mijil saka Kediri Kota Tahu, Mbak Prigel Pangayu Anjarwening diaturi menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Sepoti praon rong ramban. Karben jumeneng kang sarta beksa. Monggo kanca-kanca diadekke. Ya. Hey. Sekali lagi, lu tombak dengar.
Mesku Sesandang nyambut gawe. Wah, iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu Prigel Pangayu Anjar Wening. Sugeng dalu, selamat malam Kang Masku Akbar. Wah, Sehat ya Mas? sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung, Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning kene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono, Kelambine oren. lambine sindene oren. Terus aku diudat. Yo ning kene iki Jan ning panggonane. kene iki kawitane Mbak Prigel bertemu dengan saya pertama kali. Bertemu piye? Bertemu. Kami serontolen bareng. Iya, Pertama kali bertemu. 2 Kan- tahun yang lalu. Iya, 2 tahun yang lalu. Gak kerasa ya Mas, berarti awak dhewe wis 2 tahun 2 tahun berkenalan ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Heeh. Seprono seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko mbiyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur sik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen, Mbak. biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish. Oh, Maksudnya pacar Berarti itu yo mboten. Maksudnya itu enggak. Maksudnya itu apa itu? asine dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asine berarti dhek iki duwe, cuman ya di Ora, privasi mboten ngono lho. ngaten, mboten makaten. Maksudnya itu gini, warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak. Sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Wong ngono. Jono. Iya, pokoke Mas ora. Akbar karo pacaran karo A, B, C, D, E, F, G ngono pun mboten purun tahu, tidak tak mau tahu warga masyarakat. Heeh, ngertine sok moro-moro rapi ya, Mas. Moro-moro rabi ngono tak yo penak to. Ya wis doa terbaik kangge sampean ya Mas Akbar. Yo. Semoga sampean karire melejit. Amin. Ngono, dadi ora sakit susu rabi. Wong rabi iki rumangsane apa penak. Oh ngono ya, Pak. Loh. Sampean kan sampean ini nuturi aku aja ke susu rabi. Kok sampean ini sak pantaranku sak letingku kok ya wis rabi Ya lho. mergo aku wis omah-omah, Mas. Mula aku ya nuturi. Wong rabi kuwi penake mung sesasi rong sasi gedene setahun. Oh, dadi nek pesek kuwi lagi wingi rabi kuwi cek proses enak-enake ya. Sik nikmat-nikmatnya dia masih merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa ya toh. Dari Kok proses rasakno rabi. lek wis bar setahun rong tahun. Mentret kowe. Kira-kira warga masyarakat Sumbernongko apa ya ngono ya? Penake rabi apa ya nggur sebulan rong wulan tok ya? Asine ning do digandeng bojone dhewe-dhewe malah do wedi muni iya, Mas. Oh. Nah, ya wong Kuwi ya mulai jenenge. ya pertama kuwi sebenarnya ekonomi ya, Mas ya. Oh, ngaten nggih? Iya. Ya. Itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Bener. Ekonomi loro karakter permasing ya, Mbak ya. Bener. Dadi umpamane ekonomi wis aman terkendali nek pancen karaktere elek ya bubrah. Bubrah. Dadi Ya padha-padha mlakune ngono lho, Mas. padha-padha mlakune. Iya, ya ekonomi ya sifat masing-masing. Heeh. Jadi kudu saling mengerti, Heeh. kudu saling rebut salah, ojo rebut bener. Dadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Aja siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede. Saya gede, saya kobong. Ning kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedoyo rabi kabeh. Saya menyenteni Mas Heru rabi. Ya kabeh pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabuh sarung demun durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi ning ngenteni kabeh ki rabi dhisik baru sampean. Oke aku pokoke penutup keren-keren. Iya, gonge pokoke ya. Tuh kan. Iya. Diamini ya, Cah. Ya aja nek keren-keren ya selak ketuwekan kok. Titenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Boten kesusu. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumbernongko sing mirsani kaya podium. Iya. Nah ya do kemulan apa asrep to, Bu? Nggih asrep to.
Angine kebanteren AC-ne. Anu yo, warga masyarakat kene iki kulino saben dinane daleme kene omahe kene yo jek ngrasakne adem yo. Sik ngrasakne Apa adem. neh awak-awake. Apa meneh awake dhewe iki prayo Oh. catuken. Biasane lek Catuken catuken ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono. Heeh. Dadi bareng. Iya. Ngono biasane. Yo aja nong. Iya. Nggih. Semangat. Siap, pun. Doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumber Nongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Prigel? Mugi-mugi sedaya masyarakat Sumber Nongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Kang Amin. dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-solehah. Ya Amin. toh? Ingkang gadah hutang mugi-mugi enggal saged ngelunas. Allahumma Amin. alhamdulillah. Jan dongane apik, dongane becik, gitu. Nah, yo ngene iki Mbak Prigel iso sowan rene iki seneng. Seneng loh Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora nampa kok. Ora gak enek tamu tekan Sumber Nongko. Tak kira aku pancen ditilap, tiba sama yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah kok nilan. Iya. Nggih Mas Akbar yo. Apa? Seneng Mas. Apa? Bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan Tadi monggo. sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur, coba. Oh, iya. WA aku mau blokir apa mau arsipnya? Ora tahu aku, ora tahu blokir wong wedok. Di to di WA-ne. Oh lagi lho, lagi mlebu. Sinyale ungel Mbak nek nggon adem. Wong mbok kunci WA aku. Ora chat kunci. Mbak Prigel ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa ki juga Grigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Oke, sudah ditransfer 200.000. Oke. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Oke. Perwakilan teman-teman aja. Ya, siap. Arep ngaturke apa dhisik yo? Mbok sing bawa sik lho, Mbak. Malah bawa ramelu Mas ki Mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora ketang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood iki nak biasane enak to, Mbak. Lek di mood iki enak lho. Nah, ngono lho. Apa lho kuwi? Maksudnya mood iki Adem-adem kok ngomong nih mood. maksudnya itu kepengennya itu kerentek antine itu nembang apa? Ya. Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Ya. Apa sing khas Mbak Prigel? Tombok kangen nggih aku sih ra muni tombok kangen. Oh iya, tombok kangen. Tombok kangen ayo sing Mas. Cocok kuwi senenganku Mbak niku. Ya, tombok kangen kula kalih warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombok kangen nih kali warga masyarakat Sumber Nongko. 2 tahun lagi kepethuk. Ya, monggo tahun ngarep badhe sore ini maneh. Bisa rene meneh. Ya. Iki live, Apa? iki live. Live kamera ting cerentel ngono ya. Sing wingi kan ora live. Live. Nah, bawanana Mbak Yu. Langsung mawon. Oh, langsung. Nggih, bawa rak melu ki Mang. Oke, siap, langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca Sanggar Seni Aska Langsung Prata. digarap koplo ajur, Mas. Ya. Ben ora adem ya Mas Akbar. Ya. Hey. Aska Prata Indonesia. Semangat ya. Salam pambuka tombok kangen dadi wujud tombok kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih. Anu, Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Iya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Diwan namanya Mas Angga. Niki kula di WA, ya temannya Mas Angga nu niki menika Mbah Diwan
temannya Mas Angga itu Mbah Diwan namanya Mbah Toyo. Nah, niki diken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Monggo mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Dursasana. Wah, kok mas aku mundak tahun mundak enom ngono lho. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lho. Iki Diwan sing wani karo aku ya ngriki tenan. Nyuwun sewu Mbak Yuli, Bu. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun wedal sekedap. Iya, harus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh, saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih, Mas Yuangga menika nggih ketua kula, nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yuli, Bu, beserta rombongan, saderengipun matur, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng makempa dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yuli, Bu. Nggih. Ing ngriki kula nderek-nderek mangayu bagya. Anggenipun kagungan hajat Bapak Kepala Desa berserta warga masyarakatipun, hajatipun nggih menika bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten enten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal, nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Sumber Nongko ngriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nongko niki tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Lah iki lho. Tomong ya. Hormat kabeh, hormat gerak. Mas, teka gerak. Yo, Sindene cilik-cilik, cekli-cekli kaya dalange. Nah yo no, menyesuaikan no, Bos. Ayo, Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngadeg, Duk. Wah, iki. Wah, yo, ora disepoti keroncal-keroncal. Iya. Pak, lah ibu niki. Lah widanyange ya ben pinarak sing penting
tak sangoni. Dawe kabeh. Ayo. Ya. Kula ya katut. Lho ya no. Pasukan siap gerak. Nah niki ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan gerak. Nah, atur. Radharana. Lah kula kan pemimpine, Pak. Iya, iya. Wong cilik iki ya lombok impring. Tegak, gerak. Nah. Oke, pun ready, Pak. Pun ready. Ready. Niki priye, Pak? Niki kan Kersane. pripun? Heeh. Niki langkung abdolipun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slumpret ora, Mas? Selopurete anu Pak Kodanan Pak wingi. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slumpret ora gablek. Mbok kono lukane kono. Lah wis monggo ora nang omah. Oh ya, slompret apa iki? Slompret apa? Ponorogan. Oh ya. Monggo Pak Lurah, Nah, kula yo. aturi minggah dateng pepanggungan. Ya, sesuk tak tagih tenan pokoke. Ning tak sesuk dolan ning omahe tenan aku awan sesuk. Lah aku ya njaluk dhuwit ketuaku. Lho ya. Lah padha ae wae. Ayo. Ning nyun sewu. Iya. Lek teng mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Oh, Nggih. ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Makane nyun sewu. Bilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit tapi muga-muga aja sampe teng rumah sakit. Amin. Kesulitan napa mawon mangke ngebel Mas Angga. Nah, Mas Angga kan dulur lanang dalang. Oh, tenan. Ayo slomprete, Pak Ayo. Lurah, monggo. Wah. Monggo danyange Bapak Lurah. Pak Lurah, jenengan nyawer kena, ora nyawer ya kebangetan. Sik to ki dewan munggah kok ngger ngerampok lurah lho. Sik durung. Oh, durung. Ya, iya. Nyun sewu, kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Kula mantan lurah 3 periode hebat Desa Sendang Bumen. Alhamdulillah jabatan lurah 3 periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula pimpinan kula Mas Yuangga. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Setiap gen kula nyadranan didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki menenge Pak Lurah tak sawere. Wah. Nek sira tau petok anu mesti sulap. Nek sing wis tau petok karo Mbak Toyo ora gumun. Tenan to. Matur nuwun, Mbah. Siap matur nuwun, Pak. Mbah no celobah keletak kowe. Lah kok marah-marah terus. Lah kok marah-marah terus. Diwan kok marah terus. Oh iya. Biasanya biyen pas di zaman lurah ya lho duitnya dadi kresek lho biasanya. Saiki peningkatan duit dompet aku. Yang lurah yo tuwe aku lho. Mbak Yuni Bu, Dalem. niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung gerakane harus sama. Wah.
Gelang kalung toh? Ya. Ilang gelang kalung. Niki Pak Lurah nggih tumut joget napa mboten niki Pak Lurahe? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane ya Nggih nggih. sak kersane. Mboten saged. Ngacrus tok nggih oleh. Las ra rewel pokoke. Lagi bengi iki ngatrus-ngatrusne. Lah iya. Ayo, Dok. Tapi sing ngatrusne panjenengane anggota dewan iki bangga ra iso ngomong. Wis kok kabeh hormat. Nggih. Kok ngurusi dhuwit dadan. Kurang tak wae neh. Siap disusui yo, Mbah. Nggih. Kula purun malih. Iya. Purun malih jare ya. Ayo, Dok, ilangi Maka. gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gerake. Ayo bareng-bareng. Ayo, ngerpek oleh. Yo. Terima kasih. Urung. Wah. Iki hawane kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Bayu Limbo, Apa? Pripun? Kados pundi? lah ngono lho karo Dewani Basa. Wah, tukane slompret ora sesuk. Niki nyuwun sewu Bayu Limbo nggih. Kados pundi? Kula sindene jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok bit geden. Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Nggih. Loh, soalnya tak sesuainya karo nyuwun sewu Lah tapi kan aku cantik. Mosok Yamaha 75. sing setunggal dereng kula sangoni. Oh iya lali Pak, nggih lepyon. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu, Nggih. nek ibuke niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan. Klasik. Heeh. Menika yang Wah. Kok iyangi lho. Yang ti. Pak Lurah pindah malih Sepisar meleh napa Pak Dewan? rondo gantungan. Wah. Dalang kondang kok sinden rati doktrin nih kok. Ayo rondo gantungan. Tari sik kanca-kanca niku, kanca-kanca Nggih. pengrawit iku ditari riyen. Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? wis aku bagian nyangoni ae. Loh, berarti duete kali sinten iki Mas Akbar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok kon nembang jerene lurah. Oke, ya. Iya. Mangga, langsung mawon nggih bawa Dewan nggih. Satu lagi rondo gantungan. Ngrepek mboten napa-napa jare Pak Dewan wau. Mangga kanca-kanca manut. Yo. Oke.